pasti dipunanipun pagelaran. Ayo nggih bocah bagus. Ibang turun sore-sore sowan ana kutha Ponorogo. Cilik ora bakal hoi ya oke samoi on ya ora delomo Ayo
Kabul. Jebul. Turut kejelek barang duwe. Dening para Brojo Kelana Simandono. Woi, sapa iki? Derek Patih Joko Anom. Weh. Oh. Oh. Ya. Oh ya. Bringose. Oh. Cerit. Main guyu terus toh. Loh, datang ke bar kono takon guyu wae mau. Letru.
kok guyu terus, Bul? Lah aku gak ketok raine ketutupan. Lah ya delokok iki ya. Kadung kena wah tabletru. Loh, Bul, aku ngebon wong loro ki terus tok lakon guyu tok. Lah iya, kok yo enek sayang sitok Lha pi? Lah iya wong loro ki takon guyu tok ki mau. Guyune ka. Api aku guyu kucing Guyu wis sakit guyu guyu. Ora ngono, dhek nyesuwekne kok nek cilik guyune ya Oh cilik. iya, lah iya. Tong tak tuh. Katalah, itu kowe yo. Kowe gak sama senggak. Ya, eta. Oh. Eta. Oh, eta. Ya, op.
Sur. Oh ora usah mbok dongani wong barang wis berkah kok mbok dongani ya. Iya Pak ya sapa iki? Hoi. Loh, Yo. kok urung? Iki lho. Yo. Iki lho. Oh ya. Payah sapa ki? Sopo kuwi? Sapa ki? Sopo kuwi? Payahku. Oh, Payahku, Bul. Oh. Ora gelem ngomong ta, Bul. Wes ya, oke. Ya. Hoi. Op. Oh ya. Suara gelombang tenan. Hei. Hoi. Ayo, wayahe. Wayahe. Iki lho. Iya. Ya. Sapa ke? Topi putih. Yo. Ya. Piye to ki? Piye to ki? Buktikan. Ya. Ayo. Ya ngono. Wis tau ora-ora nek nabrak oh jalure dhewe-dhewe kok. Iki wis ana jalure dhewe-dhewe. Ya. Out. Ayo le. Yo. Ayo le. Yo. Wah, Ayo le. wetenge loro, Pak E. Sik to. Gilbi karo pupu apa dene to Mas aku? Lah padha dene. Kok etok-etoke gayane gak cakep Gilbi gayane. Etok-etoke gayane gak cakep. Gandengane kleru Pak Leri. Oh ngono. Biasane sapa? Tanganmu ngene yo. Gedhi po gak kowe? Ketoke pas karo Bayu tanganmu. Ba tanganmu ngene yo. Pas karo sikile nul. Oh iya gandengane beda Ya sinoto ya akmu to mampu. Lah iya, tak kira ya cakep bae gak cakep. Malehan gak cakep. Iya Yo, malah yo, elek. Malah elek. Ayo iki ditonton dhisik. Gandengane dhewe-dhewe kok. Aja sok brosot ngono to. Ya. Oh. What? Set. Yo. Ya. Ya. Oh ah. Yo. Om. Ayo le. Ayo ngono. Radala. Om. Yo yo yo. Yuk. Ijane gelundungan apa budak gelundungan? Iya. Oh. Bi, nyekelmu aja jempole pakmu. Lagi sekali jempole Pak E. Sikil. Nyekeli lho kleru nyekeli. Berarti ku jembal kok keri men bae iki gojane. Aduh, kleru le. Iki sing nggih gojakan ki ileng ki lho. Ah pas polok ayah ki nggih gojakan. Lah kok ora jempolan koyo arep ngising ning kali ya, Bu. Ewi lho. Ganti.
Mangi merusut Mang. Oh, merusut. Aslinya iso ya? Asli iso. Cuma merusut. Iki ayah dudu welut iki le. Iso merusut. Dire lunyu merusut. Ayo ganti liyane Neteng. Durasine mepet. Woi, sapa kuwi? Gak aku. Ya. Ajak ke kalem-kalem ger. Oh. Yo. Ayo Pak Putrani bantu Pak. Oh. Ayo Pak diwangi ya Pak. Bi. Nah saja kurang omong. Ya. Iya. Oh. Rada ndek. Iya rada ndek. Buka teko kok Ya iya. Jajal ayo. Persiapan. Iya. Ayo. Rada ndek. Ayo deh. Ya. Ya. On. Woi. Nah. Loh, cek kurang dek to, Bu. Lah. Ya, op. Ya. Persiapan. 1, 2, 3. Yeay. Bicara kapal apa piye? Bu, tak ember-ember kaya kapal-kapalan sing ora ember disumet gawe kapuk. Kuwi jane anake wedhus to Mas. Lah iya. Ora kompak belas. Lah iya. Sopo kuwi? Nak kompak ngekum sempak. Le, weh Bi, ora kaya kapal terbang Kertosono. Kok iso ngono iki lho, Bi? Ora ngono kok ya. Lah ora ngono. Ayo tak jene bol mbek iki jene. Ayo ndang yo. Sopo kuwi? Ya. Awas. Oh. mikir. Iya. Kaca geger. 1, 2, 3. Wey. Sik to Cak. Bu, piye? Lah kacamu kaya ngono lah kok awakmu kerotelan ora ayahmu dhewe niku ngono. Piye kamu karepmu jane? Gak kompak belas anak dan ayah. Ya mbok emang jenenge nek opak yo garuh iki. Biasane yo kompak penak. Lah iya. Lah weteng sing dianyel nyendok e. Biasa. Biasa ya penak biasa. Wis langsung 5 ae Pak. Ya wis ya ya. Ya. Pokoknya kelakon ger. Gremet-gremet waton yang selamat. Engkau mulai ngliwet sego sing anget. Ya. Haha. Yo. On. Yo. Ya. Ayo tepuk tangannya mana?